Iki lho lek kampung sing lagi viral, dalane full dilukis. Halo lek, kula nuwun kampung warna-warni dusun Mener. Lah iki sing ora ngerti, dusun Mener iki isih masuk ning wilayah Desa Segoro Gunung, Kecamatan Ngargoyoso, Kabupatene Karanganyar, Jawa Tengah. Akhir-akhir iki video dalan ning dusun Mener lewat ning berandaku terus kok lek nyat lagi viral iki. Karena yo wargane jan kreatif tenan. Dalan kampung iso dilukis full koyo ngene iki. Wes pokoke tepuk tangan kanggo warga dusun Mener. Iki nek ra kerja sama kompak wargane ora mungkin iso dadi koyo ngene iki. Dusun Mener iki wis to kenek nggo contoh dusun-dusun liyane. Lah iya to. Iki terus ngecete iki pirang dino. Halo warga dusun Mener sing nonton video iki ditunggu komen-komene ya lek. Jan tenan gumun aku lek. Ngecete pirang dino iki lek iso apik-apik ngene iki. Full kreatif nek iki. Iki jare cete iki ya disponsori salah satu brand cat nasional. Jis blusuk neng dusun Mener iki jan rasane ayem kok lek. Hawane syahdu, pemandangane kae lho. Apa meneh saiki ditambah pemandangan dalan sing apik kaya ngene iki. Sopo ki sing durung ngerti lokasine? Tenang. Bar iki tak sepilke rute lokasi menuju dusun Mener ning Desa Segoro Gunung, Kecamatan Ngargoyoso. Lho, indah tenan to. Ayo lek agendakan dolan rene. Ulak foto.